Dadi ora ndek beban. Ora duwe beban. Nduk Mega. Nggih. Piye Mbah kabare, Baut? Nduk? Alhamdulillah sehat walafiat. Tambah dino kowe tambah ayu. Masa iya? Yo, beda karo aku. Lah pripun? Tambah dino. Tambah bruwet. Mangsa aku Mbak kenalan Baut. ki yo sing biasa wae. Mbak Baut, Dalem. Mbak Mega tambah dino, tambah ayu, eleke ming siji. Napa? Apa? Kesenenganmu ra iso keturutan. Oh, niku pun sekap kula batin. Gimana kabarnya lama nggak ketemu nah? Alhamdulillah baik sehat walafiat. Suara ketemu ya, saya menit-menit jan kaya nom-nomanku biyen. Remangsan. Lho wong saiki dadi ukuran kaya ngono kok yo ora Biyen ki mungkin. ya aku es ngene iki. Alah, kowe ku tekne mangan ati dek mono kae. Kok mangan ati to? Ya kan mangan ati saya geges. Dadi nek diet ku rasa do olahraga, mangan ati wis saya geges. Iki ngaturke lelagon. Nggih. Minangkani pamundutan keluarga dari Purbalingga. Purbalingga. Nggih. Lagunya Banyumas. Banyumas. Ayo, Milio arep sing- apa milio? Soale wakmu ki ping pira ki ra tau entuk emas, mentok perunggu. Dadi sing ngaturke kowe sing tau entuk emas juara siji. Nggih. Ayo Aku no iki kira-kira apa? Eling-eling Banyumasan. Oh, tenang kok kowe Eling-eling takon eling-eling lali Banyumasan. terus kok. Sing Iki eling ra lagu. Mega nekane. Eling-eling Banyumasan ki lagu. Ayo do dirungokke coba kaya ngopo. Raden Harya Werku Dara. Oh, ki dadi Werkudara. Werkudara ilang gapite. Werkudara ki gagah gede dhuwur Iki kok. kita lagi cacingen. Werkudara ki gagah gede. Werkudara ki tangane ora ngono kuwi. Lah pripun? Tangane ngene terus sirahe ndingkluk. Ora ndengengek, nek tangane ngene terus sirahe ndengengek ki kuwi citraksi. Nah, terus karo gereng. Tangan iki ora ngono. Wes ora arep dadi Werkudara ada apa-apa ora mener aku sing tangane bujil sing Ayo Wong dasare terus kaya no. kotak. Nah, suarane gede ta Werkudara? Ngono. Kok malah dadi buta aku. Wow. Masa wow. Werkudara kan gede suarane iki. Wah. Oh, ngono lho. Wow. Aku Werkudara. Oh, nek wis bau ki ora nganggo aku. Ora ngopo wer. Kowe ngerti ora karo aku. Wow. Ora. Wow. Wis gek terus nono, mangsa aku kok bojoku. Kowe ora dadi Werkudara aku. Ora masuk blas aku. Nyata lamun satria jadi pati. Gelel. Jendretane padha bojoku kentekan bumbuan. Gedek wak simben. Heeh. Jan. Tenan anggere ngerti godhek ki Mbah Baut ki tenan semlenger. Godhekmu kan Iki Werkudara stunting. Jajak. nggih matur sembah nuwun. Raka Mas Yulianto kersane mboten duka kalih kula. Pokoke ngene iso muluske weteng ki sapa Baut. Yo. Dune sambel sing mulese weteng ki. Nah iya. Yen ngandika kering kereng. Terus ngrenge Werkudara, ngrenge Werkudara. Nek kuwi ora ngrenge Werkudara. Lah napa, Mbah?
Kuwi nek cara jaman simbah kuwi enek mangsa kesanga, enek mangsa kepitu. Lah kuwi ngrenge kucing arep kawin. Gak. Wis tak rewangi dadi Werkudara karo kucing kawin. Gak. Gak. Aku pindah kuntur dasar satria prawira rama berarti nek keselak kake Banyumasan juga. Kan ketiba A kabeh. Selak, ketekak, ngono iki Banyumasan. Mbak Baut, Halo. kadang pisan tasih lenggah. Oh, nggih. Nggih dereng kundur awet nggenipun Niki wae dereng paring berkah mangertos pangestu Nggih. nyengkuyung dhateng kadang pisan Raka Mas Yulianto, Oh, Ibu Suyanti. Oh, ngaten. Boten tidur-tidur anggenipun bebisanan sinajan pengomjong sampun kondur Bapak Aibtu Hanif Ismadi saha pulwan putranipun ingkang angka Pulwan niku wanita. kalih tetep tasih lenggah wonten ing wisma palengganipun Paduka Bapak Yulianto. Nggih, matur nuwun dumateng pulwan wanita. Pulwan. Nek pulwan ki ya wanita kok pulwan wanita kepiye? Lah ya polisi wedok lho, Bu. Pulwan. Lah ya wanita. Ora usah nganggo wanita. Wanita. Pulwan ki singkatane polisi wanita. Lah kok ora dong. Aku pulwan lu ngertine kur Nek karo polisi. Pak Komandan ki kudu siap. Siap, hormat. Siap dan 86. Nampat kan. 86 kok 64 kuwi. Ora polisi, aku ki petani melu 86 ora panen goblok iku. Wingi nandur 86 yo pangan wereng kabeh kok kono ora 64 ora aku. Siap dan 64 dan. Ganti segreng yo sudah. Sudah Pak, ini dibawa aja Pak ke kantor Pak. Ini Aku ki arep tarik ning Polres mau kok. Elok pegawai tetap lho. Tak tolak. bayarnya gede lho. Tetep tak tolak. Ning Polres. Ora kok. Kok ora gelem regane? Aku nang kono dadi anjing pelacak kok. Piye? Gelem apa kowe? Nah. Ning nek kasuse ngene iki gelem aku. Delok-delok sing dilacak. Golek masalahnya mesti ketemu terus diambut-ambut. Sumbernya. eling kula Ya. eling Malah ngajari Mega. gunungane senopati
Nggih. Pripun to Mbah niku kok ditekak niku lho. Nah, Gedawan ki terus dubengke pindho. Gulu. Mbak Mega. Nggih. Ditiru Mbak Baut nek gedawan ubetno ngono kuwi. Napa nih, Pak? Umpama gedawan lendang ki ubetno nggih. ngono kuwi. Nah, dadi anggere to ubet kok iki gedawan. Gantung ora mesti mati kok. Katane gantung harapan ke. Mbah, jenengan Mbak ngertos. Baut. Gantung harapan ki jenenge Sing jenenge PHP. wong gantung ki enek sing mati enek sing ora. Nggih. Heeh. Enek sing jenenge gantung nikah ki ya ora mati. Malah mempeng. Nek gantung nikah. Mati urip neh anggere gantung nikah ki agi mempeng-mempenge. Mati. Beda karo nek wis ora gantung nikah ngene iki agi meng-menge. Oh, Nek gantung nikah wah tenan. Esuk tangi, sore tangi, wengi tangi. Kula niku tak kula niku tangi terus. Matine Gus Delo. Kula niku tangi Dipateni dus mati to. Nggih. Pateni sing wedok. Wah, glempang Mati. urip tengel-tengel meneh, urip meneh. Kula niku Glempang tangi tengel-tengel urip meneh. Kula niku tangi terus. Nganggo obat mesti nganggo obat. Obat apa? Obate tak obatke kok. Ya tangi-tangi tok ningan. Lah wis ora kuat ngapa-ngapa. Masuk? Iya. Masuk. Lah wis seru. Mangsa wiji kang dadi pilihan aku. lagune yo ngene iki. Efek ora. Sik suwe. Efek ora. Asam uratku cah. Wah umur 50 ki wis nemplek asam urat tak kandhani. Iya. Sikil kuat standar sing ora kuat iki. Joget kepiye boro-boro joget nang kaya ngene kaya. Karep Anu no standare pakamu ki wis ora nganu lho no. iki boro-boro arep joget wong tinggi-tinggi ora blas iki pokoke. Katinaren wong tetantun ning bodho. Gopong barang, mbok yo ngelingi. Engko bengi iki sing blonyo ire mason sapa? Rumangsaku kok nek ngerti sing mlinir. Bojowe ora tau dibopong kok bopong wong liya. Iki Saya ora ngono kuwi mulane sing gawe omah-omah ki terpecah ki ngono kuwi lho. iki ki Open ana bojomu sik lagi ngopeni wong liya. iki Peran opo wong senengane. malah kon ngedeke biasane kok kita sing ngedeke iki. Lho tenan to, Pri. Iya. Dadi kecethit boyoke rumangsaku kok. Nah, anu sing diangkat ki tangane sik kok. Kok remitane sik cemol. Maka, iya. Mangsa perang Hey! tang tolone takoto.
yen jumeneng malih. Nggih. Jan barang mega maju terus rekatak. Tulungan aku, Pak. Alah, mbok yo mandiri, bang wedo mandiri.